Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Hadratul Mukarramin, para alim ulama, para bapak kiai, binyai, bapak haji, bu haji ingkang tansah kula mulyakaken sedaya pengurus takmir Masjid An-Nur, ugi ingkang kula mulyakaken wabil khusus ketua majelis panjenenganipun Bapak Haji Sundari ingkang kula mulyakaken, sedaya para hadirin hadirat ingkang rawuh wonten ing masjid menika ingkang kula mulyakaken lan mugi-mugi kita sedaya dipun mulyakaken dening Allah taala. Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa auladihi wa dzurriyyatihi wa ila hadrati Nabi Khadir Abul Abbas Baliya bin Malkan wa ila hadrati Sultanil Awliya Sayyidina Syekh Abdul Qadir Jailani wa Syekhi Bahauddin An-Naqsyabandi wa Syekhi Abil Qasim Junaidil Baghdadi wa jami'i awliyaillah wa jami'i masyayikhina wa masyayikhikum nafa'anallahu bi'ulumihim. Syai'un lillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. آمين. ثم إلى أرواح جميع أهل القبور من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وخصوصا إلى أرواح khususipun dumateng sedaya sederek-sederek kula saha panjenengan ingkang sampun wangsul dhateng alam kubur, khususipun malih dhateng tiyang sepuh kalih kula saha panjenengan, Mbah Kakung Mbah Putri, suami utawi istri utawi putra putri saha dumateng sedaya jamaah masjid menika ingkang sampun wangsul dhateng alam kubur, khususipun dumateng almarhumah Ibu Rumbiah. Mugi-mugi sedaya kala wau kalih Allah taala dipun ngapunten sedaya dosa lan kelepatanipun, dipun tampi sedaya amal kesayananipun wonten ngalam kubur pikantuk rahmatipun Allah taala. Syai'un lillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Dan mugi-mugi kagem tiyang ingkang makofaken sitinipun tanahipun damel masjid menika saha tiyang-tiyang ingkang sampun jariyah dhateng masjid menika, mugi-mugi ya dados amal hasanah amal sae dipun tampi dening Allah taala, lan mugi-mugi kula saha panjenengan lan keluarga kula saha panjenengan saha masyarakat lingkungan masjid menika mugi tansah pinaringan kewarasan kesehatan, dipun paringi rezeki ingkang halal, ingkang kathah lan barokah, dipun paringi putra putri ingkang sholih lan sholihah, kita sedaya saged nindakaken ibadah kanthi istiqomah lan mugi-mugi pinaringan husnul khotimah. Lahumul fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
menika nyuwun hidayah suratul Fatihah dipun tujuaken kagem Bu Musri. Bu Musri garwanipun Bapak Supani saat menika nandang gerah mugi-mugi barokahipun suratul Fatihah panjenenganipun Bu Musri enggal-enggal pinaringan saras alqihas syifa lahal Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Ma'asyiral hadirin wal hadirat rahimakumullah. Semoga nglajengaken ngaos malih kitabipun kitab Syama'il Muhammadiyah nomoripun 7 Babu ma jaa fi imamati Rasulillah. Nerangaken masalah serbanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi mungkin nerangne serbane Kanjeng Nabi. Haddatsana Muhammad bin Bashar, Imam Tirmizi niki dipun criosi saking Muhammad bin Bashar. Muhammad bin Bashar saking Abdurrahman bin Mahdi, beliaunya saking Hamad bin Salamah, Hamad saking Mahmud bin Khailan, beliaunya saking Waqi, urutane cerita ngoten. Waqi saking Hamad, beliaunya Waqi saking Hamad, Hamad saking Abi Zubair saking Jabir dawuh dakhalan nabiyyu, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mlebet dateng Mekah, mlebu teng Mekah yaumal fathi nalikane Mekah dipun bebasaken. Wa alaihi imamatun sauda, pas nalikane Kanjeng Nabi tindak teng Mekah niku Kanjeng Nabi serbane warnane ireng. Dadi Bu deloken mriki to Bu. Jadi serban niku Kanjeng Nabi pas mlebu teng Mekah niku serbanan ireng. Lah sing diarani serban nika sing dililitne utawa sing diubengne dateng kopiah. Jadi nek ngeten iki namine kulang suwah. Kulang suwah niku kopiah. Kok nek sing diubet-ubetne kae sing di apa iki? Diunyer-unyerne niki jenenge serban. Mulane ngarani kan ser, ngono to. Ser iki piye, Pak? Ya munyer, serban. Ban iki bunder apa kotak? Oh ngono lho, bahasane ngoten. Nek bahasa Arab namine imamah, nek cara bahasa kita namanya sorban. Lah sorban iku sing diunyer-unyer neteng niki kopiah. Ngeten. Lah sing kula damel nika niki balik kula aturne. Sing kula sampirne niki Bu, jenenge apa kae? Alhamdulillah seeling. Rida. Jadi sing disampirne iki jenenge rida. Walaupun wong-wong nek ngarani kan serban niki. Iki janine rida niki, sampirne iki rida. Kok nek didamel nika kemul jenenge apa kae? Wis lali neh. Piye jenenge ngene iki? Burdah. Lah ya nek tinggi kemulne jenenge burdah. Jadi rena-rena lho ya jenenge. Kok nek di niki iki jenenge kulang suwah kopiah. Enten kok nek diubet-ubet jenenge serban. Kok nek disampirne kuwi jenenge rida. Rida niku selendang. Ngoten Bu. Iki apa Bu? Rida. Enten tuwa selendang. Kok nek didamel kemul ngeten yo. Kembul ngene iki jenenge napa Mbah? Kok dadah ngono to? Kok jenenge dadi jadah ngene kok. Burdah kok jadah-jadah.
burdah. Iki lho, ngene iki jenenge burdah. Burdah niku kemul. Mula ana selawat burdah ya, niku siyen wonge sakit stroke terus niku pirsa Kanjeng Nabi ora terasa mlayu, Pak. Mulane terus ngarang selawat jenenge selawat burdah. Gawe niki. Oh beda nek ngene. Bung, ketawis apa iki? Kok kudung lho ya. Nek wong wedok sing gawe jenenge kudung, nek wong lanang jenenge toilas. Napa, Pak? Toilas. Oh nek jenengan pirsa kiai modele gawe ngene iki lho, ki aja mbok arani kudung. Dan itu jilbab niki namine toilas. Mula kiai sepuh-sepuh biasane gawe Pak kersane fokus. Badhe jamaah niki jan budal tenanan, ora malang mentoleh, ora nyawang ngene-ngene. Bu, tapi nyawange fokus rono iki ditutupi ngene. Biasane ngoten. Pirsa nggih? Jenenge apa niki wau, Bu? Toilas. Dan toilas. Mula Syekh Abdul Qadir Jailani niku nggih damel toilas ngeten. Pun, pinten to niki? Beda-beda sing diubet-ubetne jenenge serban, nek dingenek jenenge rida utawa selendang, kok nek disampene ngene jenenge apa nggih? Burdah utawa kemul. Lah kok nek di kaya jilbab jenenge apa nggih? Toilas. Alah mbuh ngono ae paling sing mbah-mbah iki. Las-las apa lho nggih ngono. Toilas Mbak, toilas niku ngene iki sing model kaya jilbab, tapi sing gawe wong lanang. Lah sing gawe wong wedok jenenge jilbab. Enten to nggih? Enten. Pun pramila Kanjeng Nabi niki ndamel serbane warnane ireng, panane cemeng, jane puwantes, Pak. Wong lanang nek iso serbanono, khususnya nek dina Jumat. Wajine dinten Jumat kula panjenengan nek iso serbanan nggih niki sing jaler dawuhipun Kanjeng Nabi wis matur suwun. Oh, dikene kasur Bu niki wau Bu. Kasure keri yo. Kula jane kajian yo ngapunten urung enek iki kok dhawur ngono ya, ketara ndasku tok ngono ya. Terus iki enten niki alhamdulillah pun. Balik malih dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi raqnatani bi imamatin khairum min sab'ina raqnatan bila imamatin. Tiang jaler nek salat gawe serban ngaten wong lanang nek salat rong rakaat serbanan kuwi luwih apik daripada salat 70 rakaat. Tak wangsuli wong lanang tiang jaler nek salat rong rakaat serbanan nggih hubung-hubung ning ngono kuwi luwih apik rong rakaat serbanan daripada salat 70 rakaat. Isih apik rong rakaat serbanan. Ayo Pak, dijajal Pak nggih. Kok ngguyu lho modele iki. Wong kon serbanan kok ngene iki lho. Iki tenanan lho ya. Tapi biasane nek ora biasa kuwi ya dadi guyon. Ngono, soalé ya ora tau nglakoni. Leres to nggih? Jajalan wis to sesuk mawon. Aja jemuah. Sesuk enjing mon subuhan lho serbanono. Jan iki sae kok teko ngono ya. Sae iki lho teko iki. Ya Allah. Lah kula jane arep ngamal ning ngono ya ora wani lho Bu. Lha sing ngaji lho ya ora wani. Nyapa yo ngene iki ya. Masyaallah. Monggo jane nek iso serbanan nggih. Serbanan. Pengubengne ngono iki rong rakaat serbanan luwih apik daripada 70 rakaat. Allahumma amin. Ya ora-orane nek ora iso ngono ya jemuah jane. Mula mbayai kula niku nek Jumat biasane nggih serbanan. Dan serbanan. Ngene saene ngoten niku nek Jumat niku serbanan. Pun. Bismillahirrahmanirrahim.
Haddatsana Mahmud bin Ghailan. Dawuhipun Imam Tirmizi saking Mahmud bin Ghailan lan Yusuf bin Isa, beliaunya dawuh saking Waqi saking Musawir Al-Warraq, beliaunya saking Ja'far bin Amr bin Hurais saking bapakipun. Annan Nabiyya sak temene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi niku khotoban nasa, dawuh utawa pidato. Kanjeng Nabi pas ngaji, pas ngawas ngeten iki, wa alaihi imamatun sauda. Ternyata Kanjeng Nabi ya serbanan. Jadi wancine pidato, wancine ngaos, Kanjeng Nabi niku ya serbanan. Lah sing muni kok ora serbanan. Jadi nek iso iki ngamal nih Pak. Tapi ya mbuh ya awake dhewe iki kok isine iki enek lho ya. Leres Pak nggih? Jenengan kira-kira sok Jumat serbanan sir napa mboten? Ya sir iki sir, tapi arep nglakoni lho ya wedi modele. Ayo jajal cobi Pak, jenengan wedine gara-gara nyapa Pak? Napa? Dirasani wong ngono ta ya? Lha iki lho wedine awake dhewe niki. Wes sanune dilokne wong ngene, dilokne wong ngene. Ki jane kan ya apik to ya. Tapi nyapa apa ya godane setan lho Pak awake dhewe ya. Digoda setan aja ben isin. Ngoten niku. Jane apike serbanan. Mulai kon dhuwur nika atus kula aturaken nek bapak-bapak wani Jumatan iso putih kabeh, saandane putih, serbane putih. Ngeten terus wae niki raswaane pethak. Terus nek sarungan ya sarungan putih. Ngeten nggih. Sampai nek iso sak sandal-sandale nek iso putih. Nek saged ya syukur nika budal karo nggawa tekan sen mowening. Ya Allah, apik niki nek iso ngono. Tapi paling ngene, wong lu diresane padha tuwek kabeh. Padha tekenan jane sunnah ta. Sunnah wong lanang pingono medal tekenan, ora dadak ngenteni tuwek. Piye khusunae para nabi niku tekenan. Pun. Benjing diamalne Pak nggih. Kok meneng kabeh ora wani paling. Ya muga-muga saged nglampahi. Allahumma amin. Pun kok nek urung dilakoni ngene lho Pak, ngilmu iki ngeten iki lho, utamane ngilmu. Ngilmu niku ngerti ora diamalne kuwi luwih apik daripada ana wong ibadah sing tanpa ngilmu. Paham nggih? Maksudnya ngene iki, ngaji ngerti oh nek serbanan iki apik. Serbane Nabi Muhammad warnane ireng. Wong salat nek serbanan 2 rakaat luwih apik daripada 70 rakaat. Ngerti tapi ora dilakoni, isih apik ngerti ora dilakoni daripada ngibadah tapi tanpa ilmu. Ibadah tanpa ilmu contohnya wong salat. Salat iku ora gawe ilmu, ki sing apik wong ngerti ora dilakoni ngeten iki. Pramila pokoke ngaji, muga-muga entah niku bencing nek pun sepuh saged nglampahi serbanan. Allahumma amin. Pun Bismillahirrahmanirrahim. Haddatsana Harun bin Ishaq Al-Hamdani. Imam Tirmizi dipun ciriosi saking Harun bin Ishaq Al-Hamdani. Beliaunya saking Yahya bin Muhammad Al-Madani. Beliaunya saking Abdul Aziz bin Muhammad. Beliaunya saking Ubaidillah bin Umar. Iki urutane cerita ngeten. Saking Nafi saking Ibnu Umar. Ibnu Umar dawuh kanan nabiyyu kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam idza tamma sadala imamatahu baina katifaihi. Nalikane kanjeng Nabi serbanan niku ternyata nggih niku dilembrehne diparingi buntut. Paringi buntut diparingne wingking buri mriki. Jadi antarane pundak loro niku diparingi buntut, bahasane buntut nggih, dan diklembrehne ngeten. Contoh ngene lho Bu, contoh. Ini lho Bu, dadi mburi iki diparingi buntut. Lah buntute niku aja dawa-dawa. Aja dawa-dawa, maksude sekirang langkung sakilan, nggih.
Dan niku keterangane ngono sunahe nek gawe serban niku diparingi napa nek arane kuncir atau buntut teng wingking aja dawa-dawa kurang luwih sekilan. Enek riwayat, enek keterangan kon nyukakne tengah, arahe tengah. Enek keterangan disukakne tengen. Ini contohnya. Iki diklembrehne nengen ngeten iki. Niku enek keterangan sukane teng-tengen, klembriane teng-tengen. Nyapa kok sukane tengen? Soale tayamun. Barang niku nek sae, nek apik niku kon nyukane tengen. Wonten keterangan kiwa. Kiwa klembriane manggene teng kiwa. Contone ngeten, Bu. Ketawis nggih. Nyapa kok sukane teng kiwa? Soale atine menungso manggone teng kiwa niki. Manggene teng kiwa kersane entuk barokah serbanan. Paham nggih? Alhamdulillah. Yo monggo dilampahi. Ora dilampahi ndelik, Pak. Nek kamar serbanan sekali-kali lho, Pak. Sekali-kali nek ngomah serbanan. Ngono. Aku dhisik tahu lho, Pak, ini, Pak. Dhisik tahu, tapi nek kamar sih urung wani. Lah serbane nggih apa? Ya kula pernah diparingi serban yai kula nyotawe serban. Terus dhisik sadurunge duwe kula nggawe jilbabe bojo kula. Dadi jilbabe bojo kula tak waleni. Sekali-kali nglakoni lho, Pak. Sekali-kali nglakoni walaupun ya sekali. Maksud kula napa? Mbok menawa benjing niku nek akhirat iku dilandrat. Dhisik ngaji to ngaji. Masalah serbane Kanjeng Nabi iya. Sampeyan nglakoni iya, ping pira? Ping pisan. Nek ngendi nek kamar. Dadi ndelik titik. Ora apa-apa. Tapi pernah nglakoni. Muga-muga saged nglampahi kabeh. Allahumma amin. Iki jaler lho, Bu. Engko sanune wong wedok serbanan. Iki wong lanang. Nek wong wedok ora oleh serbanan. Agemane tiyang jaler. Weh, mau ning paling sok jemuahno padha serbanan kabeh. Dan jauh intrekne lo diresan saiki meneng kok Jumatan padha serbanan kabeh. Masyaallah. Pun selajengipun dawuhipun terakhir teng mriki haddatsana Yusuf bin Isa. Imam Tirmizi dipun ceriosi saking Yusuf bin Isa, beliaunya saking Waqi saking Abu Sulaiman. Wa Abu Sulaiman niku namine Abdurrahman bin Husil. Beliaunya saking Ikrimah saking Ibnu Abbas. Annan nabiyya sak temene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qadaban nasa wa alaihi isabatun dasma'u. Kanjeng Nabi niku ketika dakwah ngaji menake ngeten niku gawe sarbane warnane ireng, mriki dasma niku ireng sangkek wae niku Kanjeng Nabi napa rikmane niku diparingi minyak rambut, serbane kenean minyak rambut. Dan pramila niku ya sunah ta niku wong lanang lenganan rambut di hukume sunnah. Apa meneh sing lengani bojone kae, Bu? Dilengani apa kae? Wes lengok lentik lho ya. Aja lengok lentik. Ya pemeneh jelantah pisan ngono. Sing lengane bojone, syukur-syukur ngono, jan maning. Kanjeng Nabi niku ancene ngono. Rikmane dilengani, sangke akeh lengane Kanjeng Nabi niku membekas dateng serbane. Mulane semu ireng, semu enek apa minyak rambutnya Kanjeng Nabi. Pun semoga-moga barokah ngaji kitab Syama'il menika kula panjenengan ngertos tindak lampahipun Kanjeng Nabi, haliyaipun Kanjeng Nabi, pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi. Allahumma amin. Pun mawon go ngaji fikih naos fikih mabadi fikih nerangne masalah salat ampun waleh-waleh wong ahli ilmu niku nek ngaji. Jadi wong ahli ilmu diarani wong alim ahli ilmu, ngaji nek ngendi mawon padha niku dhewe tetep seneng
niku diarani ahli ilmu. Ngaji nek kono, nek kono, nek kono ngaji ngilmune padha sami sing diomongne, dhek kok panggah seneng ae Pak, niku tandane ahli ilmu seneng. Lah temriki nerangne masalah salat. Lah salat niku ada 3 rangkaian, telu. Satu namanya rukun, nomor kalih niku sunnah abad, nomor 3 sunnah hayat. Bu, baleni neh, siji nge apa? Wis lali. Siji apa? Rukun. Nomor kalih sunnah abad. Nomor 3 sunnah hayat. Pun paham? Siji apa Mbah? Rukun. Nomor loro sunnah abad. Nomor 3 sunnah hayat. Kalau rukun harus dilakukan. Wong salat kudu nglakoni, kudu melakukan yang namanya rukun. Jika tidak melakukan rukun, salatnya tidak sah. Sebab niki wajib. Nomor loro sunnah abad. Niki rada berat. Nek iso dilakoni, ora engko dijoli sujud sahwi. Ngeten nggih? Nomor 3 sunnah hayat. Sunnah hayat niku ringan. Sengaja ora dilakoni rapopo, salate tetep sah. Paham nggih? Tak baleni neh. Modele mentelengi aku wae. Ayo delok kene tenanan iki. Ngaji nek fikih butuh dicontohne. Rukun. Rukun niku niki Bu nek salat muni Allahu Akbar ki rukun. Kudu muni takbiratul ihram namine. Terus maca Fatihah, Bismillahirrahmanirrahim waladhdallin. Setiap rakaat pi kudu muni, kudu maca Fatihah. Paham? Nomor loro, nomor 3 tahiyat sing diwaca, tahiyat kudu maca. Kabeh nek salat kudu maos tahiyat. Lajeng maca sholawat, lajeng uluk salam. Niki namanya rukun yang harus dibaca ketika sholat. Tak baleni dipun gatosaken. Siji takbiratul ihram Allahu Akbar. Pi kudu muni, kudu maca kabeh. Nomor loro maca Fatihah. Nomor 3 tahiyat, at-tahiyatul mubarakatus, tahiyat akhir niku lho nggih. Nomor sekawan maca sholawat wajib, terakhir uluk salam. Niki nek pas salat ora kena ditinggal, kudu diwaca kabeh. Saged dipun tampi. Lah rukun gerakan, ngapunten, gerakan kaya ruku. Ruku niki rukun, kudu ruku. Terus tumakninah, iktidal, sami Allahu liman hamidah, ngadeg jejeg. Bu, delok mriki aja kedep lho ya. Ora oleh kedep ora paham niki nggih. Sami Allahu liman hamidah ngadeg wajib. Sujud niku wajib, macane sunah. Jadi sujude lenggah. Dan niku jenenge rukun fi'li sing kudu dilakoni. Paham nggih? Nek wau diwaca niki sing dilakoni. Kok nek ninggalne kuwi salate mboten sah. Pun. Yang kedua sunnah abad. Sunnah abad niki cuma kalih tahiyat awal karo doa kunut. Nek salat ninggalne niki kuwi kaya ninggalne sunnah abad, tahiyat awal karo doa kunut. Yang ketiga sunnah hayat. Sunnah hayat niku ringan, contohnya maca surat, maca kabirau, maca subhana rabbiyal azim wa bihamdi, subhana rabbiyal ala bihamdi. Pi sunnah hayat ora diwaca rapopo. Tak celuki lah modele sir-sir lho ketara lho. Lah kae delok to kae. Mulane monggo kali diunjuk Bu. Yo mripate dikopeni yo. Ya ditehi ngono ben mboten ngantuk. Sing jalur pangapunten los niki Pak. Sing jalur kalih ngrokok mboten napa-napa. Nah, wis mboten masalah.
Sing penting aja ngregeti masjid. On, balik neh nggih. Lah iki mengke sing kula aturaken dos pundi nek pas nalikane salat ninggalne niki Pak. Ninggalne rukun mengke piye? Ninggalne sunah banget pripun? Ninggalne sunah dos pundi? Sakniki nek ninggalne rukun, contoh mriki. Ma hukmu man taraka ruknan min arkanis shalah sahwan. Barang siapa yang sholat meninggalkan rukun karena lupa lho niki. Lupa niku napa? Lali. Sholat kok lali ninggane rukune terus pundi terus kelingan. Maka yakti bihi idza tadzakkarahu wa yasjudu lisahwi. Dhek mengke kon langsung balik neh sholat sing ninggalne wau. Contoh tingali mriki tenanan iki Bu. Bu, bapak-bapak salat nggih. Santene salat. Terus lha niki wau kok lali ora maca Fatihah. Lali ra maca Fatihah. Langsung ruku. Lah ngerti-ngerti pas nalikane ruku. Lah aku ki ora maca Fatihah. Angke ora maca Fatihah dos pundi? Niki kon langsung balik ngadeg neh maca Fatihah. Sagedipun tampi nggih. Jadi nek rukun wau niku lali ora dilakoni terus kelingan, iki kon langsung balik apa sing di kelingi wau niku sing dilalekne. Niku sebab rukun, Pak. Dan nek ngene iki lho, Pak, ngapunten. Maca Fatihah lali nggih. Ngerti-ngerti di sujud yang kedua. Aku ki ora maca Fatihah. Terus wau niki piye? Niku mengke tetep ngadeg. Nggih, ngadeg. Berhubung niki wau rekangat sing ditinggal ora maca Fatihah, maka nanti Bu mengke dhek kon nambah sak rekangat. Nambah sak rekangat. Sebabnya apa? Di rekangat sing wau niki kelingan ora maca Fatihah, ora maca Fatihah, dhek engko nambah sak rekangat. Ngoten. Lah berhubung niki wau lali terus nambah sak rekangat, engko sadurunge salam, ojo salam dhisik tapi sujud sahwi gara-gara lali ra maca Fatihah. Saged dipun tampi? Balik neh, ojo antuk-antuk tapi ngapusi lho ya. Iki kula suwun nek ora paham boten lho Bu. Ku tak terangne neh. Baleni neh. Iki contoh Fatihah nggih. Fatihah wajib napa mboten? Wajib. Pas salat kok lali ra maca Fatihah. Dan niki terus dhek ruku. Kelingan, lha iya aku engke urung maca Fatihah. Iki panjenengan ndang langsung ngadeg neh. Ngadeg niki mboten sami liman hamidah tapi ngadeg balik kaya ngadeg awal maca Fatihah. Ngoten. Ayo paham mboten? Nek paham manduk-manduk. Ngono kabeh, nyenengne aku ngono lho ya. Yes. Lah iki nek dhewe wau niku kelingane kok wau niku pas sujud yang kedua. Allahu Akbar, sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar, sujud, terus lenggah Allahu Akbar. Allahu Akbar. Loh, aku engke urung maca Fatihah ya. Ngono urung maca Fatihah. Niki mengke kan ya ngadeg, Pak. Lah sing rekangat berhubung ora maca Fatihah niki mboten apa klebu ketung teng rekangat salat. Ora diitung. Lah terus pundi engko nambahono sak rekangat. Paham nggih? Nambah sak rekangat terus sadurunge salam disunahne sujud sahwi. Iki carane ngoten. Mbok menawa ana wong lali orang lakoni rukune salat. Pun cobi jajal tanglet menawi salat jamaah makmume lha iki beda neh niki yen jenengan tanglet ngenten niki jamaah keri ngono to nggih. Terus bismillahirrahmanirrahim makmume wis ruku jenengan isik bismillahirrahmanirrahim to nggih. Niki namine makmum
makmum sing ora iso maca Fatihah kalih imam iki panjenengan ndang langsung melu rukuk kalih imam. Melu rukuk kalih imam niki nek panjenengan melu rukuk kalih imam diitung sak rekangat. Jadi ukurane wong masbuk niku Fatihah ra sempurna ora masalah. Ra maca Fatihah ra apa-apa. Sing penting melu rukuk kalih imam. Kok nek melu rukuk kalih imam, ngene iki nyapa, Bu? Melu rukuk kalih imam, contone modele kok kaya ngene to ya. Kaya imam niki mengke diitung sak rekangat. Ngoten, engko rasa nambah. Tapi nek ngene umpamane Allahu Akbar imame ngene walam yakul lahu kufuwan ahad panjenengan sing nembe dugi ono Allahu Akbar dan terus imame kan rukuk panjenengan sing arep rukuk ngene iki imame wis ngadeg dan imamnya ngapa niku tangi panjenengan sik rukuk maka panjenengan mengke nambah sak rekangat sebabnya apa ora melu rukuk kalih imam. Ngoten dadi ukurane masbuk niku nek wong niku arep maca Fatihah mboten saged terus dhek nek melu rukuk kali imam ngono diitung sak rekangat. Tapi nek ra iso melu rukuk kali imam engko dhek nambah sak rekangat. Namine makmum apa, Pak? Masbuk. Pramila saene nek iso kula panjenengan iki nek salat jamaah makmum muafek. Makmum muafik niku iso bareng kalih imam. Ben supaya iso bareng karo imam, nek diadani ndang langsung budal. Ana wong kene nek diadani langsung budal, Pak nggih. Budal. Budalnya ndi? Budal nek masjid apa nek Tegalan ngono ya. Budal kersane mboten dadi makmum masbuk. Alhamdulillah. Maten sakniki nek ninggal sunah ab'ad ninggalne sunah ab'ad teng mriki layak tibiha bal yasjudu lisahwi boten pareng balik nek wau rukun kan balik iki nek sunah ab'ad boten pareng mangsul malih contoh wong nek tahiyat awal lali wis kadung ngadeg nika aja balik tahiyat awal ngeten Bu balane wong mancine tahiyat awal to nggih dhek lali kadung ngadeg jejeg Allahu Akbar ngadeg jejeg lha iya aku ke urung tahiyat awal jangan kembali lagi tahiyat awal kok nek bali ke tahiyat awal nek tambah batal lha des pun diterusno wae salate maca Fatihah sak teruse engko sak derenge salam dijoli sujud sahwi. Paham nggih? Doa kunut nggih ngoten. Lali mboten doa kunut langsung Allahu Akbar tlonyor dugi sujud temen niku. Wis iso sujud, maka aja balik Nek wis sujud engko nek balik salate tambah batal. Dados pun diterusno sujude. Denternya sujude sak teruse engko sadurunge salam dijoli apa Bu? Sujud sahwi. Ngono. Lah nika atas kula aturaken nek imam niku ngimami mbok menawa wis ngadeg jejeg aja balik imame tahiyat awal lali Pak ngadeg teko jejeg mburi subhanallah kabeh. Subhanallah. Mburi subhanallah kabeh. Imame dipoyoki makmume bingung balik Pak balik tahiyat awal batal kabeh imame batal makmume ngerti niki posisine imame batal ora memisahkan diri melu batal pisan iki lho Bu pramila nek imame wae niki wis ngadeg aja mbok gobyok-gobyoki subhanallah biyene ae imame ku arep gandene sujud sahwi paham nggih doa kunut ya ngono. Kula natos kula aturaken panjenengan. Jamaah kula natos, Pak. Niki usul napa niku curhat kalih kula. Terus pundi? Napa? Wong ngimami lho. Oh niki mboten tahiyat awal. Mboten tahiyat awal ngadeg buri subhanallah ruwame.
Buri subhanallah ruwame. Nyapa yo jawane iki bener nih imam. Padahal tahiyat awal kan sunnah to nggih. Sunnah banget. Wis ngadeg jejeg burine moyo iki kabeh. Subhanallah, subhanallah. Imami ora ngerti ilmune, balik neh. Balik tahiyat awal malih. Balik tahiyat awal malih akhirnya niki wau ngapunten, yo terus meneng. Iki nek ketara niki Bu ngapunten, imam niki batal jen. Imame batal, makmume kok melu jamaah karo imam sing batal, yo melu batal. Ya Allah, pramila yo ngaji. Jadi nek napa niku sunnah abad ketinggalan wis ngadeg jejeg aja balik neh. Doa kunut nggih ngoten lali kok wis sujud, aja wangsul ngadeg malih, terusno wae. Engko dijoli sujud sahwi. Paham nggih? Iki nek wis ngadeg jejeg lho, Pak. Tapi nek sik separo ngono, tahiyat awal Allahu Akbar, pemberi subhanallah ngono iki. Balik neh ra apa-apa. Soale urung ngadeg jejeg. Doa kunut nggih ngoten. Niki lali arep sujud sik tengah-tengah ngono iki. Subhanallah, ngoten niku. Niki jenengan balik malih mboten napa-napa. Soale dereng sampai sujud. Alhamdulillah. Cobi mbok menawi enten sing tanglet. Makmume. Makmume. Oh, ngoten nggih. Dadi imame mboten tahiyat awal kan wis ngadeg jejeg. Dielingne subhanallah subhanallah panggah ngadeg to nggih. Yo aja tahiyat dhewe. Mboten mareng melu imam. Dan dadi imam nek mboten tahiyat awal, makmume yo kudu manut imam. Ora oleh tahiyat dhewe, tahiyat dhewe kabeh. Imame terus anu niki. Dadi melu imam. Lah engko imame terus ngene, oh iki angke dielingne. Nyadari aku ngira tahiyat awal dielingne. Yo engko nekno tak ijolane sujud sahwi ngono. Posisine engko arep dijoli sujud sahwi. Lah ndelalah teko ndoto lali ra sujud sahwi pisan. Piye Pak, salate sah mboten? Sah. Wong sujud sahwi ya hukume sunnah. Ra apa-apa. Aja gremen nek buri. Kula yen natos niki Pak. Wah, nggih salate piye? Ora sujud sahwi, salate rasa. Wong sujud sahwi iki hukume ya sunnah. Ora sujud sahwi ya ora apa-apa. Lha iki lho Pak, ilmu iki ngeten iki. Kula ana wong ora cara ngaji duwe ilmu rada mogol. Mogol ya apa to Pak cara kene? Apa Pak? Napa mogol? Iya, setengah-tengah. Cara telo iki mateng ya ora mateng, ngono ya. Entah ya ora entah, tengah-tengah. Iki jenenge mogol. Lagi nek wis kadung mogol di gua eman, ngono to nggih, soale telo dipangan ora enak. Aduh, iki jenenge ngilmune mogol. Mulane nek ngaji kudu paham. Bu, aja ngapusi. Paham napa dereng? Paham. Paham napa dereng? Paham. Ini ora paham ngomong paham ki ngapusi panjenengan. Bu. Jadi kula suwun nggih nek ngaji fikih ngeten iki, nek ditangleti paham dereng, nek dereng ngomong dereng. Kok tak baleni neh. Tekoni neh paham dereng. Walaupun ping 10 asalkan wong iki kula isih iso muni, tak baleni neh. Ngono, paham Bu nggih? Kok meneng kabeh ora paham lho kene iki. Alhamdulillah. Yo, pokoke ngaji nggih, ngaji. Ngoten. Terakhir sapa wonge ninggane sunnah hayat. Iki lho sunnah hayat terus pundi? Rapopo Pak. Ora ijoli sujud sahwi. Contone Allahu Akbar langsung Fatihah rakabirau. Mboten napa-napa. Dan walau dolin amin langsung rukuk ora apa-apa. Maca surat kan sunnah hayat. Leres nggih? Pancine ruku subhana rabbil azim ora diwaca ora apa-apa, ndak masalah. Dados pundi ora sah dijoli sujud sahwi krana sunah hayat. Lah terus tak simpulne ngeten iki, salat niku ada 3 unsur tadi. Enek rukun, enek sunah abad, enten sunah hayat. Kalau rukun niku gambarannya seperti manusia kaya sirah.
Sirah. Wong nek ra duwe sirah wis pundi? Ayo to jawaban. Ana wong ra duwe sirah, sirah iki cepot, Pak. Piye, Pak? Mati. Ana wong ora enek sirahe mluka mlaku ngono kuwi. Iki mesti wong mati kuwi. Ora enek wong urip kaya wau niku sirahe ora enek. Pasti meninggal. Ngoten. Mulane ana wong pengen mateni tugelen sirahe mesti mati. Ngono. Leres Pak nggih. Lah nika contone ngapunten jenengan pirsa Sayyid Husain putune Kanjeng Nabi, masyaallah niku rikala sura ya 10 Muharram putune Kanjeng Nabi namine Husain niku siyen ninggale Bu ditugel sirahe. Niku putune Kanjeng Nabi, Sayyid Husain. Mulane ada tragedi Karbala niku putune Kanjeng Nabi namine Sayyid Husain, kan Hasan Husain. Ngeten. Husain niku ninggale, ngapunten, niku diketok sirahe. Masyaallah. Nek ora wong elek atine ora enek. Iki lho Bu. Lah iki mulane membalik teko kene, ana wong kok ninggal napa niku sirahe ora enek mesti ninggal, mesti mati. Ngoten niku. Lah salat padha ora enek rukune sing dilakoni salate kok mati to salate. Salate ora sah, salate wong salat kok mati. Salat iki mboten sah. Kaya dene wong ora duwe sirah. Ngono lho, masyaallah. Mudune saiki ana wong kaya sunah abad, contone tangan, sikil. Ana wong ora duwe tangan, urip napa mboten? Ayo to jawaban. Ana wong ora duwe sikil urip mboten? Urip. Tapi mboten sae. Ora apik, ora duwe tangan, ora duwe sikil, isih urip. Mulane enek wong lakone ngene kae. Enek wong ora duwe tangan, isih urip. Lah ben supaya wau niki sempurna salate, ngapunten, ora kaya wong niki ora duwe tangan, ijolono gantenono sujud sahwi. Kersane cara salat boten cacat. Paham? Alhamdulillah. Sunnah hayat. Sunnah hayat iki contone nek wong niki kaya brengos, ngono, kaya kuku, ten kaya idep. Ana wong ora duwe brengos urip napa mboten, Pak? Urip. Ra apa-apa, ngono. Ana wong ora duwe kuku des pundi? Sik urip. Ra masalah. Ora nemen cacate. Pramila wae nek ana wong ninggale sunah hayat, ora apa-apa, ora usah diijoli sujud sahwi. Cara cacat ora nemen. Paham nggih? Alhamdulillah. Ngono lho jenenge ngaji. Pramila rukun wae aja sampai ditinggal, nggih. Salat aja sampai ninggale rukun, nek ninggale rukun salate mboten sah. Alhamdulillah. Ayo cobi sing tanglet sinten? Nek ra tanglet ya wis tak tutup. Ngeten mawon niki terakhir ngelingne panjenengan kersane semangat ngaos, semangat ngaji. Kula kemutan dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi niku kok perintah dhateng kula panjenengan. Perintah ngeten. Kitabe niki Minhajul Muta'allim. Kitabe Minhajul Muta'allim dawe Kanjeng Nabi kun niku dadiya aliman wong sing alim. Kanjeng Nabi perintah dhateng kula panjenengan kon dadi wong alim. Alim niku napa? Duwe ilmu, sregep ngaji, terus ngilmune diamalne iku diarani wong alim. Ngoten contoh dudoi, yo Pak mengke serbanan nggih. Nah, jenengan serbanan, jenenge ngamalne ilmune, duwe ilmu diamal niki jenenge wong alim. Alim. Tapi yo wangel. Wong alim golekane angel lho, Pak. Ngerti diamal niki jenenge alim. Iki berhubung sulit terus Kanjeng Nabi au muta'aliman, mudun. Cara kelas sak ngesore alim. Nek ngalim abot muta'aliman, dadi wong alim. Ngaji yo, ngaji, padha ngaji, tapi nek ngaji nggawa buku, nggawa pulpen. Bu, beton apa mboten?
Aduh iki. Wis nomor loro wis ora masuk. Ngalim mangel kon ngaji nggo buku nggo pulpen aras-arasen. Wonge teko to. Tutupan selambu paling iki. Wis ora apa-apa. Mudhune hidupne nek kelas nomor 3. Terus pundi au mustami'an. Mustami'an ini apa? Ngrungokne. Jadi ngalim ora, kon ngaji ya budal tapi ra nggawa buku. Ngono. Lah terus pundi kon ngrungokne ae. Namine mustami'an. Cara wong Jawa ngajine ngaji nguping. Alah ngrungokne tok ae. Ngene tok. Tapi nyamari iki, Pak. Wong ngaji nguping iki nyamari. Soale nyapa? Beda karo wong ngaji nggawa buku. Ngaji nggawa buku, nggawa kitab, engko mbok menawa lali iki apa lho ya? Teko omah dibukakne, elingne. Ngono, iki nek nggawa buku, nggawa pulpen. Tapi nek wong sing mau niki ngrungokne tok ngaji nguping, lali buka apa? Iso buka kuping lho ya. Kupingnya sapa? Kok iso buka kuping ya? Ya ora enek, Pak. Lah iki lho, Pak. Mriki iki. Tapi kok enek keterangane kok ya ora apa-apa to. Ora masalah, sementing ngaji. Lah iki nek mbok menawa ngapunten ngalim mabot, ngaji nggo buku aras-arasen, ngono, nguping gampang lali. Lah iki wonge teko kabeh iki ya. Nomor 4 iki, nomor sekawan, au muhibbal lil ulama. Kon demen karo ulama, demen karo tiang-tiang alim. Demen no, seneng karo wong alim, Pak. Ngeten iki, pokoke engko nek demen karo wong alim, dadi wong alim. Ibarokah demen karo wong alim. Terus Kanjeng Nabi melarang wala takun. Ojo dadi nomor 5. Ojo dadi nomor 5. Nomor 5 iki piye? Ora ngalim, ora ngaji, ora ngrungokne, ora demen. Nomor 5 ne kuwi. Iki fatahlik maka akan rusak. Rusak iki piye? Aduh wis ora enek harapan api. Sebabnya apa? Orang alim, orang ngaji nggawa buku, orang nggawa pulpen, orang ngrungokne ora demen. Ngeten, Bu. Si nomor 5 iki ra teko wonge kaya. Lah, sing posisi niki wau ngapunten sing rawuh, nomor pira, Bu? Nomor 4. Mosok 4? Nomor 3. Ngrungokne nggih. Ngrungokne rapopo wis pokoke mirengne rame dalem masuk teko hati lha apa iso mlebu teng ati ya luwih apik ngono nek iso soalé nek teng kuping mustamingan Bu kula panjenengan niku ora kaya Imam Syafi'i nek Imam Syafi'i krungu langsung apal Pak Imam Syafi'i mireng ngene iki keterangan langsung apal Imam Syafi'i niku Imam Syafi'i dan awake dhewe mlebu kuping tengen metu wong ya teko kabeh ya iki. Dadi diterangne kok tengen mlebu bledeng terus metu saka kuping kiwa. Wis ora apa-apa. Ya sekali-kali terus ngene mlebu terus mlebu nek ati dhisik terus metu ngono ya. Wis ora apa-apa, Pak. Pokoke ngaji wis pokoke teko nek aku wis ora mikir panjenengan paham ora. Tenanan Bapak Ibu, saestu kula sering matur kali jamaah-jamaah, kula ngaji ra pengin memahami panjenengan. Lillahi taala. Tak niati penting aku ngaji, paham ra bab urusane pangeran. Itu urusan kula. Ngeten, Bu. Tak terangnya jejal sebutno wau 4 ki apa, Bu? Lali to? Lali. Ramilos penting teko, ngeten nggih, teko sesuk ora paham tekokne. Sesuk ngaji malih ngoten istiqomah insyaallah sae donya akhirat Allahumma amin pun ngeten mawon iki ngelingne Pak ngelingne ya nek iso iki nggawa buku nggih nggawa pulpen nulis ketokane nulis lho Bu tapi mau arep nulis jan jam aku padha nggawa pulpen kabeh mau arep lah nek jenengan saged ngoten ngapunten niki jenengan saged ngoten niku benjing tinta panjenengan damel nulis ngilmu Pak tintane panjenengan damel nulis ngilmu niku besok nek ditimbang nek akhirat karo geti wong mati syahid niku sik abot tintane panjenengan damel nulis ngaji ngeten niki pramila benjing 2 minggu malih nggo pulpen nggih
Kargo buku nek iso, ora ya ora apa-apa. Sing penting to teko. Wis alhamdulillah. Aku wis marem jenengan dugi niki aku seneng. Soalnya nyapa enek batur ngaji kula. Jadi nek kula iki dhewe nek kene dikira wong ayo terus ono Pak niki. Saya jangan raosaken. Jenengan temriki rawuh niku salah satu pembantu saya. Pembantu kula nek batur ngaji kula. Nek kula ngapunten sanget. Sok malam setu ngarep iki lho ya. Wis tuweka nek kene golek meja dhewe, tata-tata dhewe, ngaji dhewe. Kula iki kira-kira kaya wong apa? Oh ya muni ya Pak jajal Pak. Heeh, wong stres saiki ya Pak Raji ngono ya. Ora nek wong kaya ngaji dhewe lho ya. Nah, iki salah satu bantuan panjenengan enek sing baturi kula. Panjenengan semanten ugi nggih ngoten. Kula dereng dugi kula ora ngaji ya bingung. Leres ta nggih? Jadi saling membutuhkan. Saya butuh panjenengan, panjenengan nggih butuh kula. Saling membutuhkan. Dek nika ngapunten ganjarane padha. Padha to? Padha. Aku 100 jenengan ya 100. Ngoten walaupun aku ngene iki sing muni jenengan meneng ae. Nyapa? Ngantuk ganjarane padha 100. Pramila penak panjenengan wis ora sinau teko keri wis padha oleh ombene ngono ya ganjarane padha. Allahumma amin. Pun guyon tapi tenanan lho ya. Yen tenanan wis ngeten iki donga dinonga dongaaken sedaya kemawon muga-muga pinaringan panjang umur. Jenengan kersane pirsa rencang kula panjenengan Bu sinten Bu? Bu Rumbiyah. Ya Allah, terakhir kula kemutan temriku nudu ibas kae. Oh Allah. Ngeten iki lho Bapak Ibu, ngerti ya nggih. Yang iki mboten pirsa, mboten ngertos. Kapan tumibane mboten ngertos. Pramila wong nek aktif kesaenan, apik kebaikan, besok ninggali dalam keadaan kebaikan. Ngeten lha niku insyaallah ya panjang umur. Bahasane panjang umur terus pundi selalu disebut wonge apik, wonge sae. Ngoten lho Bu. Insyaallah pramila monggo sing sregep ngaji nggih. Ngaji pokoke kesel ditek teko. Wis ngantuk ditek teko. Paham ora paham sing penting teko. Sajake wae niki kesel ngantuk, ya nggo bantal turu ya ora apa-apa. Aku sering matur ngene iki nyapa, kersane padha sregep ngaji. Ngoten lho Bu nggih. Alhamdulillah. Pun mboten mawon. Enten sing tanglet mboten? Mboten tak tutup ae. Ndang enten mawon ndang cukup. Alhamdulillah enten mawon monggo ndonga sareng-sareng. Muga-muga pikantuk barokah majelis ilmu. Kula panjenengan pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi. Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik Allahumma inna nas'aluka al-istiqamah bi jami'il ibadah wa dzikrillah wa talabil ilmi wa amalihi wa ta'limihi fi kulli waqtin wa hin Allahumma yassir lana umurana wa la tu'assir 'alaina min khairi umuri dunya wal akhirah rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar jazakallahu anna sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ma huwa ahluh subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin siril fatihah. Kira lagunya pun yen pangapunten akhirul kalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.